Mbak, Mbak sapa, Mbak? hmm, tuku gula Oh iya, piro, Mbak? sekilo. Apa meneh? Kae, apa jenenge? Sampo sak renteng. Biasa wae ngopo? Dadak anggo pamer. Gelangmu anyar. Lah iya toh. Pamer. Apa meneh? Wis pi totalan kabeh piro? Di total selawe. Ki piro ki? Ki 5.000. Larang. 3.000. Loh, piro? Ora genah blas. Wis, totale 28. Kae piro kae? Pembersih lantai. 12.000. Larang, 10.000. Ora iso. Iki ora iso dinyang. Diombe to kayak mau. Ben regane medun. Aku kok gendang. Aku ora bathi, mati yo.